Acara selanjutnya Mau'izah Hasanah kepada beliau Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Aunullah dari Boyolali. Waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik ini kan kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukrulillah wal madhulillah ala ni'amillah wa salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi surahli sadri wa yasirli amri wahlul uqtatan min lisani yafqahu qawli hasantukum bil hayyil qayyum alladhi la yamutu abada wa dafa'tu ankum su'a bi alfi alfi la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Pertama-tama lan paling pertama monggo kita sareng-sareng syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring rahmat kanikmatan terutami nikmat iman lan Islam sehingga kita sedaya saged makempal sareng-sareng teng majlis sing insyaallah barokah. Allahumma wonten malih nikmat sing akhir-akhir niki kroso banget. Napa Bu? Napa Pak? Nikmate dadi wong Indonesia. Niki nikmat sing luar biasa sing kedah kita sedaya syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pengajian-pengajian kados mekaten niki jenengan badhe ngawontenaken wonten ing tlatah lintu, wonten ing negara lintu, niki mboten saged angel. Nalika negara-negara mboten karu-karuan alhamdulillah teng Indonesia saged ngibadah tanpa kuatir ajeng dibom, salat mboten kuatir ditembak, sedayanipun pari aman. Niki nikmat ingkang Masya Allah. Monggo sarang-sarang nyukuri nikmat. Mau sarang-sarang hamdalah. Alhamdulillah. Mugi-mugi kita sedaya dados tiang sing ahli syukur. Nek syukure tambah, nikmate tambah. Syukure tambah, nikmate tambah. Sholawat ugi salam monggo sareng-sareng kita hidiaken dumateng kekasih kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piantun ingkang sangat agung sae-saenipun menungso ingkang diparingi hak kalih Gusti Allah binjang teng akhirat saged nyelametaken umate. Mugi-mugi kita sedaya sak anak-anak turun kita, sak guru-guru kita, bapak ibu lan mbah-mbah kita sedaya benjang teng akhirat angsal syafaati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Ingkang kawula hormati Sohibul Bait Kiai Haji Nur Badri dan keluarga dan seluruh jajaran pengasuh dalam keluarga Pondok Pesantren Raudhatul Huda. Ingkang tansah kula hormati lan kula dherekaken Habib Umar Mbah Faqih. Ingkang kula hormati Kiai Haji Yakub Mubarok Ketua Tanfidziyah Nahdlatul Ulama. Ingkang kula hormati lan kula mulyakaken Ketua Muslimat, Ketua Ansor, Ketua Fatayat, sedaya wali santri sing putra-putrinipun dipondhokaken teng mriki sing insyaallah mbinjing bakal dados pemimpin-pemimpin Islam. Amin. Lan sedaya pejabat pemerintah ingkang hadir, Bapak Kepala Desa, Bapak Camat lan perangkat-perangkatipun saking Muspika maupun Puspida ingkang rawuh, lan sedaya tokoh masyarakat lan sinten mawon sing hadir, mugi-mugi sedaya sing hadir angsal rahmat Allah Subhanahu wa taala. Allahumma lan niki dalu niki kula nyuwun
Fatihah sepindah damel para masyayikh utaminipun sing dikholi nggih menika Mbah Yai Sofwan lan Kyai Mukhlasin lan sedaya mawon sing disebat wau lan monggo maos Fatihah dumateng guru-guru kita tiang sepuh kita sedaya ngantos dumugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedaya ulama-ulama e awake dhewe wali songo ulama e Nahdlatul Ulama ulama pesantren sedaya syai'un lillahi lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Niki mumpung tasih Sawal ngaturaken sedaya kalepatan kula nyuwun ngapunten saking riyadin mugi-mugi kita sedaya teng wulan Sawal niki dados piantun ingkang resik lahir kembali dalam keadaan fitrah. Dados menungso sing langkung sae. Dados menungso sing resik atine. Lan mugi-mugi silaturahmine awake dhewe niki ndadosaken Gusti Allah maringi rahmat ngresiki ati-ati kita sedaya. Allahumma niki paling penting Bapak Ibu sedaya. Resiki ati niki paling penting. Dawai Gusti Allah tengen Quran napa a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim napa yaumul la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Dadi benjing niku Pak, benjing niku Bu, menawi awake dhewe suwan kalih Gusti Allah teng akhirat mengke mboten ditakoki anake pira dadi apa wae bondone pira mboten ditakoki ning sing ditangleti napa janjane awake dhewe nalikane sowan tengene Gusti Allah niku nggawa ati sing resik utawa mboten. Resike ati kalih regete ati niku mboten kados regete lan resike jogan lantai mboten. Nek resik lan regete lantai niku gampil, nek reget karek ngresiki dipel mun resik wo. Mobil sak reget-regete mobil dilebokne cucian mobil bayar 40.000 pun rampung metu kok cucian mobil pun resik malih. Ning nek resike ati niki niki mboten saged awake dhewe ngresiki ki ambak mboten saged. Harus ada campur tangane Gusti Allah. Dan mugi-mugi awake dhewe silaturahmi ling ibadah poso sakulan nutuk niki ndadosaken awake dhewe atine resik. Allahumma al-islamu nadhifun fatanadzafu fa innahu la yadkhulu jannah illa nadhifun. Surga niku resik mongko padha resik-resik soale napa wong nek ora resik atine ora iso mlebu swarga. Atine niku nek penyakiten repot. Ati niku nek penyakiten repot. Napa bedane lara penyakit ati kalih lara penyakit fisik bedane napa Bu? Nek lara penyakit fisik niku awake dhewe krasa wong liya ora krasa. Tapi lek awake dhewe niku gadah penyakit ati, wong liya krasa awake dhewe ora krasa. Niki wong nek sing penggaweane fitnah, penggaweane baju si penggaweane adu-adu niku wonge dhewe ora krasa tapi wong liya sing entuk dampake. Lah niki dampake dados eleke awake dhewe lan eleke wong liya. Mugi-mugi kanthi niki sedaya leres-leres Gusti Allah ngresiki atine awake dhewe. Gusti Allah pun janjiaken tengen Quran napa wa innila ghaffarun liman taba wa amana wa amila shalihah summahtada. Iki dibalen. Pripun Bu? Dadi Gusti Allah niku yekti bekal ngapura, yekti bakal ngapura, teman-teman bakal ngapura niku betul lam taukid. Betul-betul arep ngapura wong sapa? Siji wong sing gelem tobat. Wong sing gelem tobat niku bakal di ngapura kalih Gusti Allah. Niki momentum halal bihalal, momentum bar poso Ramadan, wong poso Ramadan niku Masya Allah. Malaikat niku poso Ramadan niku wis ora nyatet sing nyatet Gusti Allah. Ngamale menungso niku kabeh gawe awake dhewe kecuali poso. Niku tembus langit ngamale wong poso niku. Wis poso dadi lan tobaté kalih Gusti Allah di ngapura.
Wong niku kudu nyuwun, kudu ndonga, muga-muga diparingi kekuatan kalih Gusti Allah supaya iso tobat sak durunge mati. Allahumma. Enten critane, Bu. Halo? Niki santri-santri jek pengen liburan ketok ae, jek rame ae. Galau. Enten cerita, Bu. Abu Jahal, Abu Lahab niku. Niku lendongane Kanjeng Nabi ora kurang-kurang. Ping 300 lendongane, Allahumma aslim ammi. Allahumma aslim ammi. Allahumma aslim ammi niku ping 300. Padahal dongane Kanjeng Nabi niku mboten disembadani kalih Gusti Allah. Soale napa? Soale Gusti Allah mboten menginginkan hidayah bagi Abu Jahal dan Abu Lahab nganti matine suul khatimah, matine dalam keadaan mboten Islam. Dadi wong niku saged, Bu, menawi Gusti Allah ning ngersakake wong niki mati ora entuk pitulungan niku saged. Makane pitulung niku disuwun kalih Gusti Allah, tobat niku disuwun kalih Gusti Allah. Kula badhe cerita wonten ulama gede. Saking gedene ulama niku sampai Syekh Imam Al-Hambali. Imam Hambali niku salah setunggale pimpinan fikih, madhab fikih. Imam Hambali niku sering sowan tenggene ulama niki. Padahal ulama niki riyene tukang mendem, tukang mabuk, tukang judi. Asmane sinten? Asmane Bishr Al-Hafi. Bishr Al-Hafi niku penggaweane mabuk, penggaweane mendem. Ning Gusti Allah menginginkan kebaikan bagi Bishr Al-Hafi, Gusti Allah nduduhake dalan tobat. Dalan tobate jalaran apa, Bu? Jalaran piyambake wangsul bengi-bengi saking judi dalam keadaan rodok-rodok mabuk, lewat ning dalan enten secarik kertas sing tulisane teng jero kertas niku enten tulisane Bismillahirrahmanirrahim. Lah niku dipundhut kalih Bishr Al-Hafi niku diresiki, dikei minyak wangi, diambungi. Napa jarene Bishr Al-Hafi wong rusak niku, wow. Ya Allah, iki lak jenenge Gusti Allahku kok ning dalan kaya ngene. Tak openane. Dadi kertas suwean niku wow, diresiki, dikei minyak wangi, diambungi, didokokke ning dhuwur lemari. Jalaran niku Gusti Allah ngei dalan tobat. Dikei dalan tobat. Napa, Bu? Critane pripun kok saged tobat? Enten ulama gede jemblegur teng mriku ngimpi bengi-bengi. Napa ngimpine? Ngimpi yen Bishr Al-Hafi ditimbali kalih Gusti Allah. Piyambake mboten percados wong ngertos nek Bishr Al-Hafi niku penggaweane mendem. Akhirnya napa ulama niki wau dalu-dalu tangi terus wudu. Kuatir lek ngimpine niku datangnya mboten saking Gusti Allah tapi saking setan. Wudu bar wudu terus napa sare malih. Lah kok ngimpi malih? Ngimpi malih tersih dereng yakin nek niki saking ngene Gusti Allah. Wudu malih, bibar wudu malih, sare malih, ngimpi malih ngantos wangsul tigang ngimpinan. Akhirnya membarang wis ping telu le ngimpi yakin nek niki saking ngene Gusti Allah, pasrah. Akhirnya nggih pun Gusti Allah benjing kula padosi Bishr Al-Hafi. Tenan benjing dikelilingi ternyata apa? Ketemu kalih Bishr Al-Hafi nalikane pesta minuman keras. Nalikane sedang pesta minuman keras didatangi kalih ulama niku ditepuk-tepuk dipanggil Bishr Al-Hafi, aku ngimpi lek sampean ditimbali karo Gusti Allah. Bishr Al-Hafi taklet, sakniki Pak Yai, nggih sakniki. Bareng ngoten terus pamitan karo kanca-kancane tukang mendem niku wau, tarekah mendemiyah niku wau. Pamit, bolo-bolo, Bro, aku iki wis terakhir ya. Aku wis ora rene neh. Ngopo? Sebabe aku wis ditimbali karo Gusti Allah. Begitu wangsul adus tobat, terus Bishr Al-Hafi niki sedikit demi sedikit berubah, akhirnya ngantos dadi tiang ingkang soleh, dados tiang ingkang ngalim, bahkan saking ngalime terkenal, luweh terkenal timbange ulama jemblegur mriku. Sampai Syekh Imam Hambali penggaweane sowan tenggene Bishr Al-Hafi.
Niki nek Gusti Allah maringi hidayah, niki nek Gusti Allah maringi dalan wong tobat, kun fayakun. Monggo kita sedaya ampun jeleh-jeleh, ampun bosen-bosen, nyuwun kalih Gusti Allah napa ditetepke imane lan diparingi dalan tobat. Allahumma nomor kalih napa syarate wong di ngapura kalih Gusti Allah? Sarange syarate napa? Syarate iman. Alhamdulillah awake dhewe niki sing hadir teng mriki diparingi iman kalih Gusti Allah. Mugi-mugi bakoh awake dhewe saged nyekeli iman, saged kanthil tengene awake dhewe bakoh nganti awake dhewe suanteng marang tengarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma wong sing posone kanthi iman, wong sing posone kanthi ngarep-arep tenanan kalih ridhone Gusti Allah, Gusti Allah bakal nampa lan ngapura dosane wong niku. Lah niki mumpung bar poso, imane lagi kandel-kandele, monggo disuwun kalih Gusti Allah, muga-muga awake dhewe ditetepke imane nganti benjing suwantengene Gusti Allah. Allahumma. Sing nomor 3 napa? Ngamal soleh. Duwe ngamal soleh. Ngamal soleh niku kathah. Kathah pinten-pinten ngamal donya mergo wong niate apik dadi amal soleh. Lah niki ngamal soleh niki poin pertamane sing kudu dijaga napa? Niate. Napa, Bu? Niate. Enten cerita nggih tengen kitab jenenge kitabe maka napa? Maka itu syaiton. Karangane Ibnu Rajab nek mboten kelintu. Niku enten cerita cah enom gagah. Niku merasa teng desane mriku teng kampunge niku enten sesuatu sing janggal sing ndadekne atine mboten seneng. Napa? Wong kampung mriku niku nyembah tenggene wit gedhe. Enten wit ageng ngoten dadi sesembahan. Dadi sesembahane wong kampung. Lah pemuda muslim niki mau, pemuda islam niki mau ora betah. Wis ora sabar ndelok kemungkaran teng desane. Akhire napa? Akhire cah enom niki wau, Bu, Pak, Dik. Niki duwe niat negor, nebang sing jenenge wit gedhe wau. Wah, akhire piyambake niat, ya Allah, matur suwun Mas nggih. Kula niat nebang pohon niki namung khusus mengharap ridhone panjenengan. Mangkat nggawa kapak gedhe nika, Bu. Kapak gedhe nika dikalungke mlaku dengan semangat 45 badhe negor wit gedhe nika wau. Saderenge tekan wit niki wau didang kalih wong lanang. Ditakoki, "Mas badhe teng pundi?" Kula badhe negor wit niku. Lah napa kok ditegor, Mas? Soale dadi ajang kemungkaran. Wong-wong padha nyembah liyane Gusti Allah teng pundi? Teng pohon niku. Arep tak tebang krana Allah Taala. Terus piantun jalur niku wau nyanjangi, "Mbok aja ditebang, Mas. Wit iki kan gede banget, ana manfaate." Manfaate napa? Manfaate nek wong kepanasan iso ngiyup, wong kudanan iso ngiyup saka udan lan iso ngiyup saka panas. Isih ana manfaate, aja mbok tebang. Sebagai gantinya, sampean mulya wae, ben isuk bar tangi turu, sampean tak teri duit 2 dinar. Duite kuwi tak dekekke ning dhuwur bantale sampean. Lah kok iso piye cetane? Wis kuwi urusanku. Pokoke nek sampean ora sida negor wit iki, sampean mulih, sampean tak ganti rugi setiap pagi setelah bangun sampean menemukan duit 2 keping, 2 dinar di atas bantal sampean. Tenan yo. Iya wis to tenan. Janji, janji. Yo wis deal, deal. Ora sida diketok wite. Wangsul cah nem niku wau. Begitu wangsul subuh-subuh tangi badhe salat subuh, kaget ternyata teng dhuwur bantale tenan enek duit 2 dinar. Sesuk nggih ngoten melih, sesuke nggih ngoten melih. Wah, iki cocok iki rasane nyambut gawe iki. Ben esuk aku diteri duit 2 dinar.
Lah hari berganti hari, uang tidak lagi datang, ingkar janji, akhirnya nesu meleh, mangkat yang wit meleh, nggawa kapak meleh, arep negor wit neh. Ning niate pun benten, sing pertama wau niate krono Allah, sakniki niate nesu krono napa, duwite rong dinar ora teko. Sak derenge nebang pohon ketemu meleh kalih tiang jaler wau. Mas sampean arep ning ndi? Aku arep nebang pohon. Lah ngopo mbok tebang? Iki ajang kemusyrikan. Aku arep nebang kanggo Gusti Allahku. Dijawab napa para sederek? Ngapusi. Ngapusi kowe, wis to tegoren. Ora bakal iso kowe negor wit kuwi. Tenan bapak-bapak. Saestu bapak-bapak. Kapak ini wau diayunkan dengan kekuatan penuh, wite badhe ditegor, tiba-tiba tanahe goyang. Mboten namung goyang, tanahe goyang kaya koyok gempa niku, tanahe mbelah. Tiang niki wau, pemuda niki wau nyemplung tenggen lemah niku wau, terus dicepet kalih lemah ngantek sakaratul maut. Sak derenge pecah diparani kalih tiang jaler niki wau, dikabari, "Halo, Bro. Kowe ngerti aku sapa? Aku setan. Pertama kae nalikane kowe teko nggawa kapak arep negor wit, aku ora iso ngalang-alangi. Mergone kowe niat kanggo Gusti Allah. Aku isone mung bujuk, aku isone mung mengalihkan, aku isane mung godho, kowe tak tawani duit saben dina 2 dinar. Kowe kepencut. Ning sing kowe teko ping pindho iki, kowe tekone ora mergo Gusti Allah, niatmu mergo duit. Akibate apa? Aku ora mung iso nggodho kowe, ning aku iso nglarani kowe, aku iso nyilakake kowe. Dadi setan niku nek awake dhewe niate kempel kalih Gusti Allah, isone paling-paling mung nggodho. Ning nek awake dhewe niate ora kanggo Gusti Allah, setan niku bahkan bisa mencelakakan kita. Akhire piantun niki mati suul khatimah. Naudzubillah min. Niki wonten teng kitab jenenge Maka Itu Syaitan karangane Ibnu Rajab. Lah niki jenenge ngamal soleh niku ampun klintu kalih niate. Niate kudu ditata tenan, nek kanggo Gusti Allah ya kanggo Gusti Allah tenan. Soale Kanjeng kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh nek bakal sampean ora bakal ketemu sing paling pencemburu liyane Gusti Allah. Dadi Gusti Allah niku maha pencemburu. Mboten saged dipindhokke, diping telokke mboten saged. Napa meneh ping 4, ping 5 mboten saged. Nek kanggo Gusti Allah nggih kanggo Gusti Allah tok. Didobeli mboten purun. Didobeli pun mboten purun. Napa meneh nek mas-mas niki sing jomblo-jomblo niki sregep salat ning masjid mung jalaran anake imam masjid utawa takmir masjid ayu pengen dirabi. Wes. Wah niki wis ora iso niki. Biasane salate biasa ndang enek silsilane bapake silsilane salate dipaseh-pasehne. Allahu akbar. At-tahiyatul angel. At-tahiyatul. At-tahiyatul. Dipaseh-pasehne. Biasanya sujudnya jungkit, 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 jungkit. Niki mergo enek sing dirah, sing sujud seprapat jam. Bathuke ra mung ireng nganti ngapal gede-gede. Hei, mboten saged. Dadi ngamal soleh niki intine tenggene niat. Makane niate ampun ngantos kelintu. Jenengan nyingkirke paku teng dalan, angger niate apik diitung dadi amal soleh. Wong lagi niati lemawon, lha niku lho. Niati lemawon angger niate apik, selama tidur diganjar. Nyambut gawe niate apik, ben mutri rudo diganjar kalih Gusti Allah. Ning wong nek ora niat, ngamale ora niat, ya mung dadi ngamal rutinitas. Contene napa?
jenengan mandi siram sedinten mandi ping pripun mongpinten ping pindho napa ping pisan napa rong dina pisan. Adus niku nek diniati apik, Pak. Adus niku nek diniati apik nggih denuk ganjaran, nek mboten nggih dados rutinitas biasa. Maka ngamal soleh niki butuh ketulusan niat dan ketepatan niat. Mugi-mugi jenengan sak rawuh dugi mriki niate apik. Wong nek niate apik niat silaturahmi umure didawakne rezekine diakehne Allahumma. Sing niate ora pati akeh, ora pati apik ndang diubah, ndang tajdid dunia gawe niat sing apik. Supaya napa rawe panjenengan teng mriki kabeh entuk rahmate Allah. Allahumma. Bu. Jenengan purun mboten kula napa nggih? Mboten kula kandhani. Ning kula beri tips ngamal soleh sing ganjarane gede banget. Mungkin ngamale soleh niki, Bu. Nah niki. Ngamale soleh niki luweh gede timbange jenengan gawe rumah sakit. Ayo. Jenengan nek ndamel rumah sakit bangunane niku 500 tahun nganti mboten, mboten ta? Paling 100 tahun durung nganti wis direnovasi, nggih mboten? Nggih mboten? Jenengan gawe jembatan 100 tahun ijek utuh jembatane, biasanya jembatan saiki 5 tahun wis ambrol. Niki enten ngamal soleh sing gratis dan jenengan iso nglakoni kapan wae. Makane kiai-kiai kula niku riyen nek pesen ngeten. Aja sampe ngamalen apa? Sedekah. Aja sampe turu yen durung sedekah karo menungso sak ngalam donya. Kula baleni nggih. Aja pisan-pisan turu nek durung sedekah karo menungso sak ngalam donya sing wis mati utawa sing ijek urip. Lha niku pripun niku? Ternyata para bapak ibu sedaya niki pun diajar kekalih ulama-ulama kita, para nabi, para rasul, dan diabadikan di Quran dengan apa? Pangandikane Gusti Allah, Rabbana ghafir lana wali ikhwanina alladzina sabakuna bil iman wala taj'al fi kulubina ghillal lilladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Sedekah donga niki Rabbana ghafir lana wali ikhwanina alladzina sabakuna bil iman wau jenengan bar salat 5 waktu ajeng tilem ndongakne wong sing mati nganggo iman, mati gondeli iman ke zaman Nabi Adam ngantos tiang sing mati wau sore, berarti pirang triliun menungso niku gek pirang atus tahun, pirang ewu tahun niku jenengan son dongak nih menungso sak ngonten katai niki amal soleh sing luar biasa ning wong wong ora pati akeh sing ngerti. Leres napa leres, Bu? Leres napa leres? Lah niki monggo mengkeh mbar niki diamalke. Rabbana ghafir lana wali ikhwanina alladzina sabakuna bil iman. Sing ijek urip ya didongakne, ditambahi dongane napa? Dongane wala taj'al fi kulubina ghillan. Ampun jenengan dadosaken kula lan rencang-rencang kula sing tesih gesang napa? Penyakit ati. Napa? Penyakit ati. Pun wong niku nek wis atine penyakiten niku mboten saged nampa barang apik. Pun apa wae elek. Apa wae elek. Tanggane tuku kulkas. Tanggane tuku sepeda motor. Wis kabeh dipaidu padahal awake dhewe ora rugi blas, ora nyumbang blas, ora udu blas, mung entuk nyawang wae tetep ora seneng mergo atine elek. Niki, dadi ngamal soleh niki salah setunggalipun kunci Allah Taala paring ngapura. Terus selanjutnya apa? Bertobat, iman, ngamal soleh. Terus yang terakhir napa Bapak Ibu sedaya? Kemudian istiqomah. Napa? Istiqomah.
istiqomah ngelakoni kesayan-kesayan niku terus menerus, muga-muga awake dhewe dadi wong sing ahli istiqomah ngelakoni sae. Allahumma Allahumma. Para hadirin hadirat ingkang mulya, niki pesantren Raudhatul Huda. Muga-muga niki sedaya santri alumni dados piantun-piantun ingkang manfaat ilmune lan gesangipun teng masyarakat. Niki pun leres bapak ibu wali santri jenengan mondok ne putra putrine penjenengan teng pondok Raudhatul Huda niki insya Allah sampun mergi leres, lan insya Allah piantun-piantun alumni saking pondok mriki badhe tiyang ingkang dados tiyang ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Allahumma. Sakniki niki jamane milenial. Jamane napa milenial niku cah sing umure 15 tahun sakniki ngantos 35 tahun. Niku wong milenial. Wong milenial sakniki niku jumlahe kathah banget. Nek mboten kelintu 30%-an jumlahe. Lah wong milenial niki sing ora ning pondok niki akeh sing pun mboten sabar ngaji. Ngajine pencolotan sesuai tema. Dadi nek sinau pekeh ngoten mboten urut. Toharoe urung rampung wis sinau bab jihad. Akhire ning dindi arep ngebom wong. Ngoten. Nggih, ning dindi arep ngebom wong jenengan ate mireng mboten enten tiyang sak keluarga ngajak anake sing jek cilik-cilik ngajak bojone mati bareng. Nate mireng mboten? Niku wonten kados mengaten. Niki mergane napa? Mergane golek ngilmune ora urut gurune. Napa? Gurune. Lah nek teng mriki niki pengasuhe asmanipun Kiai sinten wau? Kiai Badri. Mondoke teng Lirboyo, Mbah Abdul Karim niku mondoke sareng kalih sak guru, kalih petinggi-petinggi NU niku. Mengke dhuwur-dhuwure nganti tekan Sunan Ampel. Sunan Ampel niku, sinten Sunan Ampel? Sunan Ampel niku sing ngislamke tanah Jawa. Mbiyen niku tanah Jawa niku mboten saged ditembus kalian dakwah Islam. Dangune pinten, Pak? Dangune pinten, Bu? 800 tahun wong Jawa ora doyan Islam. 800 tahun wong Jawa ora doyan Islam. Pun didakwahi model napa mawon mboten purun. Niku akhirnya sing saged nembus dakwahe teng mriki rombongane Sunan Ampel. Dados Islam niku mlebet teng mriki niku taun 673 jaman ratune jenenge Ratu Sima kerajaane Kalingga. Wong mriki mpun duwe kerajaan gedhe, wonge sekti-sekti, pinter-pinter. Sing teko mriki gujarat-gujarat Arab nggawa Islam sambi nggawa dagangan. Wong mriki mboten saged nampi. Sebabe napa? Sebabe wong mriki agamane kata-katae Hindu. Wong Hindu niku gadah status sosial. Wong sing entuk ngomong agama, wong sing pareng ngomong Gusti Allah, niku status sosiale kudu paling dhuwur, jenenge kastane Brahmana. Sinten Brahmana niku? Brahmana niku piantun-piantun agung, piantun-piantun sing mboten malih mikir tentang ekonomi, sing mboten mikir tentang donya. Ulama-ulama, pendeta-pendeta, biksu-biksu niku dikategorikan wong Brahmana. Nek ngomong agama digugu, nek rene nggawa dagangan berarti walaupun nggawa agama ning ijek mikir donya, wong mriki mboten purun gelem melok, mboten purun melok. Soale napa? Wong nek jek mikir donya, wong jek sibuk nyambut gawe, wong jek sibuk dagang, niku kastane nomor 4 jenenge sudra. Wong sudra ora entuk ngomong Gusti Allah, ora entuk ngomong agama. Pun wong mriki sekti-sekti. Wong mriki sekti-sekti pinter-pinter. Kitab babon politik donya wonten teng mriki jenenge napa? Negara Kertagama.
universitas paling gede sak donya wonten teng mriki, jenenge Nalanda. Ilmu sosial kemasyarakatan terbaik di dunia wonten teng mriki, jenenge Kitabe Sotasoma. Wonge pinter-pinter, ora kenek diapusi. Ora kenek diapusi. Nek dijajah nglawan duwe pasukan sing gede, ulama saka Persia dikirim 1500 dipangan karo wong Jawa mati kabeh. Eh, dikenalne Gusti Allah ning kene wis duwe Sang Hyang Widi, dikenalne karo Ka'bah ning kene wis duwe stupa, dikenalke karo surga sing jerone enek buah-buahan, jawab kene akeh gedang, akeh buah-buahan. Diomongi surga akeh sungai-sungai yang mengalir, kene akeh kalenan banyu limpah-limpah. Ora iso diapa-apane mbegegek 800 tahun ora gelem nampa Islam. Pun akhire sing datang teng mriki para brahmana, wong sing ora mikir donya meneh, ulama-ulama wong Nusantara. Jadi Sunan Ampel niku mbahe wedok niku adike Prabu Kertanegara, Raja Singosari, dirabekne karo anake Raja Kamboja riyen jenenge Campa, jenenge Singamarwan III. Lahir keturunane Sunan Ampel saking ibuke, saking bapake nasab ping 22 saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asmane romone jenenge Ibrahim As-Samarkandi utawa Syekh Ibrahim Al-Akbar As-Samarkand. Rawuh teng mriki, jaman mriki dikuasai oleh negara sing gede banget, kerajaan yang menguasai 2/3 dunia, jenenge Majapahit. Majapahit niku anak Singosari. Ditampi teng mriki wong keluargane, bahkan dikei panggonan lan diangkat dadi menteri agama. Dadi Majapahit niku kerajaan Hindu, rajane Hindu, menteri agamane Islam. Jenenge sinten? Sunan Ampel. Sunan Ampel niku mbambane gurune saking pondok pesantren Raudhatul Huda. Dadi nek mondok teng mriki mbon leres mondok ning gone pok-pokane gurune wong sing Islam ke tanah Jawi. Ngoten lho, ora dikeploki. Anak golek guru kudu urut. Ampun sampe golek guru kaya wong sakniki. Ora ketemu guru, ora duwe guru, mbegurune kalih setan gepeng alias HP. Nek takok masalah agama kalih Hadrotus Syekh Google. Akhire uteke jempalik ora karu-karuan, enek presenter umur 23 tahun ngomong nek Imam Ghazali ora ngerti agama. Niki kudu ditapok dase niki. Enek wong lagi tobat, enek wong lagi tobat terus dadi mubalek, biyen tukang mendem dadi mubalek, ngilmune saka Google, ngilmune saka internet, akhire ngomong nek Kanjeng Nabi biyen, Kanjeng Nabi Muhammad biyen tau tersesat. Wah, pripun ora ngaji Nabi Muhammad itu nasabe dugi Nabi Adam, dijogo kalih Gusti Allah, nasab tiang-tiang suci kabeh. Wong ge makane ngaji. Lah nek wong ora duwe guru, pondoke ora jelas, ora duwe sanad. Sanad niku napa, Pak? Sanad niku mata rantai. Kanjeng Nabi niku ninggalke pinten 12.000 sahabat sing pinter-pinter cacahe 2.000, sing diwarisi mung 2.000-an, diwarisi napa? Quran kali hadis. Sing 2.000-an niku jenenge ulama. Makane Kanjeng Nabi ngendika al ulama warasatul. Awake dhewe niku dudu pewaris, sing pewarisen Nabi nggih ulama-ulama niku. Contone ngeten mawon lah. Enek Kang Parto entuk warisan saka gone bapak lemah 10 hektar. Jerone kelapa sawit kabeh. Wah, kira-kira sugih tenan niku bojone pira kuwi? Lah Kang Parto niku sing dadi pewaris, sing marisi bapake. Artine sinten mawon sing pados manfaat, mbah banyune, mbah lemahe, mbah sawite, mbah godhonge, mbah wite, pokoke saka lemah 10 hektar kudu lewat Kang Parto, nek ora haram. Nggih mboten? Sami.
Nabi Muhammad sing diwarisi barang loro, siji Quran, loro hadis, sing pewarisi jenenge ulama. Kok sampean sinau Quran, sinau hadis ora lewat ulama? Iso-iso sampean ketemu demit, akhirnya nyesat ke wong akeh. Naudzubillah min. Kudu urut jenenge niku mata rantai jenengan sinau kalih gurune, gurune sinau kalih gurune, kalih gurune kalih gurune kabeh nganti teko Kanjeng Nabi Muhammad. Nek pondok-pondok NU kabeh enek sanate, makane mboten enten critane pondok NU dadi teroris. Soale duwe guru. Al isnadu minaddin laulal isnad laqala man syaa wa masyaa. Sanat mata rantai niku aturan agama. Nek ora ya wong iso ngomong sembarang kalire, tidak bisa dipertanggung jawab. Kan mekaten dadi mondoke niku teng pundi penting. Aja sampe mondoke ora cecok. Nek mondok teng mriki insyaallah cetha sanate teko Lirboyo, Lirboyo Mbah Kare munggah teng kene pondok Njarlati nanti munggah-munggah tekan Sunan Ampel. Sunan Ampel munggah-munggah teng kene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makane ora tau suloyo karo negara ya ora tau suloyo, ora tau ngapir-ngapirke wong mboten ate. Nggih mboten. Wong niku nek mboten guru, Pak. Mboten guru, Bu. Wong niku kaya napa? Kaya nguripke lampu teng PLN mriko. Dadi napa ora duwe saklar, ora duwe kabler, tuku lampu 50 war langsung jenengan colokke ning PLN nyot, ngoten. Akhire napa? Akhire konslet sirahe koplak. Sakniki kadah tiyang koplak sirahe. Nggih napa mboten? Nek takok gampang, nek jenengan tanglet kalih Kiai Badri, Yai, hukume nikah niku napa? Misale, sing jomblo-jomblo niki. Tenang saja, jomblo itu pasti akan berakhir. Pasti akan berakhir. Ada dua tempat berakhirnya jomblo. Satu di pelaminan, kalau tidak di kematian. Yai Badri hukume nikah niku napa? Kali Yai Badri pasti dijawab hukum kene 5. Hukum niku 5. Makruh, halal, haram, wajib, sunah. Ana ora ana jenenge hukum kok bid'ah niku mboten enten. Wong kurang ngaji niku nak ngarani hukum kok bid'ah. Hukum niku mboten enten bid'ah. Hukum niku 5. Nikah niku hukume napa Yai Badri? Hukume 5. Tergantung keadaanmu. Nek sampean ngrabi wong enek rondo suge umure swidak sampean rabi bareng ngono sampean ombeni obat tikus, lha niku sampean haram nikahe. Lha nek keadaan kula mekaten pripun? Nek keadaanmu ngono, menurut imam iki ngene, menurut imam iki ngene, menurut imam iki ngene, menurut imam iki ngene, pasno dhewe keadaanmu sing pas piye. Angel lek takok kali kiai-kiai NU niku. Wong kiai NU niku angel ngukumi niku. Ning jenengan nek takok wong sing randhe guru, hukumnya tahlil bagaimana? Di Quran ada enggak perintah tahlil? Enggak, haram. Hukumnya ziarah kubur haram. Enak, Pak. Soalnya mriku napa? Rumpungso dadi ponakane Gusti Allah napa pripun to kok? Lah nek wong NU niku mboten wantun ngukum-ngukumi mboten wantun. Soale napa? Begurune urut. Napa, Bu? Urut. Makanya jenengan pun ayem mawon anake dipondokne teng pondok pesantren Raudhatul Huda niki ayem mawon soale sanate jelas insyaallah mboten badhe dadi tiyang sing nyesatke wong. Allahumma amin. Hurung ngaji napa lho sakniki teng pundi-pundi masyaallah. Enten tiyang, Bu. Enten tiyang, Pak. Niku napa? Bingung goleki wong kafir. Soale cita-citane apik, napa? Mati syahid. Mati syahid pengene perang karo wong kafir. Pokoke sing ngerti syahid niku ya pokoke perang mateni wong kafir. Lah teng Indonesia niki kan wis angel padosi wong kafir harbi niku wis angel. Akhire sibuk ngafir-ngafirke wong sing amaliae ra padha ben iso diajak perang. Ternyata ora perang-perang. Akhire bingung neh golek bom bunuh diri ben iso perang. Soale napa? Sing ngajari piyambake nek kowe mati merangi wong kafir, kowe sok ben ning akhirat diparani widodari cacare 73 marane kowe kabeh.
akhirnya piye carane iso mati sahid merangi wong kafir, akhirnya ngerakit bom. Sak durunge ngerakit bom mampir teng Klaten Batur Ceper mriko nggen perusahaan baja mriko pesen sempak saka baja. Baru ngoten ngebom boleh seluruh tubuhnya hancur, ning kemaluane ora hancur soalnya kanggo widodari 70 wau. Niku wonten wong keblinger kaya ngoten niku wonten. Kula mboten iso mbayangke manuke gandul-gandul dhewe wong awake. Wonten sing kaya ngoten niku. Neng jenengan teng mriki mboten sah kuatir, insya Allah nek teng mriki ngaji pekeh niku urut kebab toharoh nganti tekan bab buri-buri nganti bab jinayat dan lain sebagainya urut. Nggih napa nggih? Kecuali sing ning pondok ngantukan. Neng walaupun ngantukan insya Allah isih entuk berkahe Mbak Abdul Karim. Allahumma. Allahumma. Bu, Pak, jenengan mang syukur dadi wong Indonesia. Saestu. Kula niku biyen tau teng Arab suwi 6 tahun. Kula biyen kuliah kula ning Mesir 6 tahun. Kula ngikuti konflik Arab niku pun dangu. Ngantos wingi kula teng Israel. Ketemu kalih ketuan napa Badan Wakaf Masjidil Aqsa. Rundingan kalih Perdana Menteri Israel, ketemu karo Presiden Israel. Sawal tahun wingi. Dadi awal tahun wingi sawal wingi kula riyadin teng Yerusalem. Dunia niku masya Allah saat niki. Jenengan teng mriki saged guyang guyu, orang duit-duit barang iso guyang guyu. Sing lanang urung duwe bojo barang iso guyang guyu. Orang duit-duit bae iso rokokan karo ngopi ae bone ora pake ra dipikir. Iso santai ra karo-karuan. Niku masya Allah mboten enten dunia niku senikmat Indonesia. Saestu. Kula pun keliling. Saat niki niki jenengan pirsa teng Yaman niku wong kelaparan niku punjul 7 juta. 7 juta lebih orang kelaparan. Wong kena wabah kolera niku punjul wong 800.000. Niku ora perang karo wong kafir, ora karo kancane dhewe. Pekupekan ra karo karuan. Teng Libya niku bar Muammar Gaddafi dijatuhkan. Negarane hamburadul. Pemerintahane nek telu. Sipil duwe pasukan dhewe, militer duwe pasukan dhewe, politisi duwe pasukan dhewe. Jegal-jegalan ra karo-karuan, ibu kotane sing riyen jenenge Tripoli terkenal indah nika, sakniki teng mriko dibuka pasar budak manusia bebas. Dol tinuku menungso. Kitabe sampean Mas. Sing ngaji-ngaji bab perbudakan ning kono payu. Pun. Niku pekupekan ra karo-karuan. Pun. Syria niku sakniki wong mlebu Kristen akeh bar perang niku. 90% orang kehilangan mata pekerjaannya. Enten cah umur 5 tahun niku pake mati mboke dipecel, mbakyune dipateni, akhire napa ora ndhe sapa-sapa ning pengin urip. Akhire dheweke cah umur 5 tahun, Bu. Cah umur 5 tahun niku sapa to? Mlaku dhewe nggo klambi loro. Siji klambine mbake sing bar dipateni, loro klambine mae. Mlaku ning tengah-tengah ora-ora ning arah-arah padang pasir niku mlaku tembus ngantek negara Yordania. Cah umur 5 tahun mung pengen urip. Ayo. Teng Boko Haram niku ben minggu wong wedok kali cah cilik niku diculik luwih 500 wong. Sing wedok didol dadekke PSK, sing lanang sing cilik-cilik niku didol didadekne napa? Didadekne didol dadi budak. Niku dalam konflik Israel Palestina, mbok niku ora karo-karuan. Enten EO-ne, EO-ne ora apa? Event organizer. Panitia konflik. Lah niku semro-semrule wong. Niku wong Islam enten juga sing dadi panitia konflik. Panitia gegeran, panitia perang. Niku jenis menungso napa? Nek jenengan ajeng rabi niku enten EO-ne. Lah niki EO perang. Badine pinten? Dados EO perang niku. Ben taun badine jarene niku. 13 triliun. Jadi aja nganti damai lah ya umil kiamat. Nek damai ora ana perang ora bayaran. Mun, ajeng napa jenengan? Konflik Timur Tengah kaya ngoten niku mboten rampung-rampung dan mboten enten
nada-nadane arep rampung. Niki wong Timur Tengah sing Melayu nyang Eropa cacahe wis 14.000. 14.000 Melayu lewate pun dilewate Libya, tembus teng Napoli. Kula kanca kula akeh teng mriko. Wis wong Eropa wis ora gelem neh klebonan. Wong menungso Timur Tengah akhirnya napa mbayar tentara bayaran ditandur teng pundi? Teng pojokane Libya supaya menungso ora nyebrang nyang Napoli. Mun wong 4.000 dipateni dilebokne laut. Niku teng mriko, Pak. Masa wong pun kare ngenteni dore niku. Mun jenengan teng Mesir niku gawe acara bengi-bengi ngeten iki ora bakal iso. Ijine ruwet ra karo karuan, ora entuk akeh-akeh jam 10 bengi kudu bar. Nek ora bar dibubarne. Sampeyan teng Mekah kumpul wong pirang-pirang ngoten, iso ditangkap. Sampeyan teng Hong Kong acara odor ngeten iki sampeyan teng Eropa mboten iso. Teng mriki, teng Indonesia sampai damel acara kaya ngeten iki 40 dina 40 bengi ora ana wong larang, paling jenengan bangkrut. Ayo kurang enak nopo? Kurang enak nopo? Lah niki pripun kok dadi kaya ngene Indonesia soalnya nopo? Soale wong-wong sing nggawa Islam teng mriki ora nggawa perang. Wong nek nggawa Islam mriki nggawa akhlakul karimah, nyedhaki masyarakat alon-alon soale paham. Nek napa? Nek hidayah niku mutlak kagungane Gusti Allah, wong wajib dakwah aja-aja carane kudu apik. Leres napa mboten? Leres napa mboten? Langke wong amar makruf niku syaraté kudu cinta kok. Amar makruf niku syaraté kudu cinta. Ndelok wong durung poso klepas-klepus awan-awan Ramadan. Lah ngono diwantemi. Rokoke ditapuk cepuak. Hormati orang puasa. Lah panjenengan niku poso niku entuk anugerah sing gedhe. Nek ndelok wong sing durung poso kudune welas apa nesu? Welas apa nesu? Welas. Gusti Allah niku saged napa-napa. Ning sing ditegaske kalih Gusti Allah sifate sing paling dikotake Rahman Rahim. Lah wali songo niku paham nek dakwah niku intine tenggene hidayah. Lah hidayah niku kagungane Gusti Allah, innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Bahkan menungso sing paling kita tresnani mawon mboten saged kita sedanten garansi wong niku entuk hidayah. Kejaba Allah sing ngersakne wong niku entuk hidayah. Leres napa mboten? Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Muga-muga niki mengke enten Habib. Enten Habib mimpin awake dhewe kabeh selawatan. Selawatan niku dahsyat. Jenengan nate mireng mboten critane Nabi Muhammad kepanggih kalih Gusti Allah teng Sidratul Muntaha. Halo? Halo? Penceramah ngomong karo setan gepeng jek menarik setan gepeng. Jenengan nate mireng mboten Gusti Allah panggih kalih Nabi Muhammad nalikane dipun perintah supaya salat napa wonten dialog napa? Dialoge napa? Ditakoki surga kuwi nggone sapa? Kagungane panjenengan dijawab oleh Nabi Muhammad. Langit-langit kae nggone sapa? Kagungane panjenengan ya Allah. Ares ki kanggone sapa? Kagungane panjenengan ya Allah. Mana? Bumi ki nggone sapa? Kagungane panjenengan ya Allah. Awakmu nggone sapa? Kagungane panjenengan ya Allah. Pertanyaan terakhir Nabi Muhammad mboten saged jawab napa? Aku nggone sapa ngendikane Allah? Napa? Aku wa ana liman. Nabi Muhammad mboten saged jawab, namung jawab ngeten, panjenengan langkung pirsa ya Allah. Akhire dijawab piyambak kalih Gusti Allah, ana liman sholla alaik. Aku kuwi nggone wong sing tansah gelem selawat karo awakmu Muhammad. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Lah ngene awake dhewe kok ora sering-sering selawat niki kebangeten. Bangeten, muga-muga kita dadi wong sing ahli selawat. Syekh Nawawi Al-Bantani niku lek maca selawat sedina ping pinten? Ben dina ping pinten? Saben dina selawatan ping 300.000. Syekh Nawawi Al-Bantani niku saben dina selawatane ping 300.000. Jenengan ping pinten? Ping 3. Muga-muga dadi wong sing ahli selawat. Allahumma amin.
Lah, wong-wong saat ini kini ku aneh, mergone orang ngaji, ngajine mau ngaji-ngaji syariat, orang ngaji tasawuf, artinya ampang, opo-opo dihukumi syariat, tresno barang dihukumi syariat, kuaco ora karu-karuan. Itu tidak boleh bersolawat seperti itu syirik, itu terlalu mengagung-agungkan Nabi Muhammad dengan mengatakan anta syamsun, anta badrun, anta nur, fauqa nur, dingoten nggih. Niku musyrik ora entuk jare. Mun ya Rabbi bil Mustofa apa ora entuk iku terlalu mengagung-agungkan. Niku syirik bid'ah jarene wong-wong niku. Jenengan ate mireng ngoten mboten? Nggih nek sabar jenengan donga, nggih nek mboten sabar nggih terserah. Lah wong bahasa cinta dan kerinduan kok difekihi ya kacau. Jenengan lagi ado-adoan gitu. Sing lanang nyambut gawe, sing wedok ning desa. Ketemu nih seminggu pisan. Nek bengi-bengi ora iso turu kelingan bojone. Akhire ning kon njaba omah mbek ndelok bulan. Oh, Dek. Wajahmu seperti rembulan. Aku merindukanmu. Lah niku nek dipeki lah kacau, bulan niku bentuke ra karu-karuan. Bojone jenengan padakne bulan kan ra karu-karuan. Lah bulan niku nek diteropong teng trontol ra karu-karuan, ora rata. Lah jenengan wae bayange wajahe bojone jenengan teng trontol lak disabet kan omah. Nggih napa nggih? Kacau Roma Irama niku. Aku tidak bisa hidup tanpamu. Lagune kan ngoten. Ini aku nak dipeki ya musrik wong urip mergo Gusti Allah kok. Lek kabeh-kabeh sampe wong sak niku saking kaku nih. Basa tresno dipeki iku. Basa tresno dipeki. Iku bahasa cinta, jangan semua dipeki. Lagi kangen karo bojone lah yo. Setiap senja datang aku tak mampu memandangnya karena dengan terbenamnya matahari aku mendapati wajahmu di sana. Misalnya ngoten. Lah niku nek dipeki ya repot kabeh. Pun. Repot kabeh niki wong sak niki niki kaku-kaku mergone napa? Mergone ora sinau kalih ulama. Mun jenengan sedaya kita sedaya sing mantep nderek NU, nderek ulama-ulama NU nggih. Mantep boten? Mantep boten? Ngendikane Kanjeng Nabi napa? Ngendikane Kanjeng Nabi, idza ra'aitum ikhtilaf, nalikane sampean ningali persulayan, meningali perselisihan, alaikum bisawadil adzam. Melu kelompok mayoritas. Sakniki kula tanglet. Wong Islam teng Indonesia niku sing akeh ngumpule teng pundi? Teng pundi sing jawab sing banter? 200 juta kabeh wong sak cindil-cindile. Nggih to, sing Islam akeh 90% apa 80 pira persen. Niku wong NU-ne 97 juta. Artine wong Islam teng Indonesia niku mayoritas e NU napa mboten? Wong guru-guru TPQ, kiai-kiai langgar, ulama-ulama pesantren sing kathah teng NU napa teng NU? Kiai-kiai sing iso ngaji, ulama-ulama kata-kata yang ngumpul teng NU napa teng NU? Nek awake dhewe melok kiai-kiai NU, melok ulama-ulama NU, artine nderek dawuhe Kanjeng Nabi kon melu kelompok mayoritas nggih napa nggih? Mantep? Mantep? Bun. Sing mantep muga-muga awake dhewe nganti pejah dadi istiqomah melu kiai-kiai njing ben teng akhirat kempal kalih Mbah Hasyim Allahumma amin. Udah mantep. NU niku Pak, Mbah Hasyim niku masyaallah. Kula niki riyen ra mudeng. Mbah Hasyim niku sadurunge merdeka niku pun ngendika. Hubul waton minal iman. Ke tahun 1919 niku pun aktif mengadakan pertemuan setiap bulan di rumahnya Hos Cokro Aminoto di Surabaya sing kumpul antara lain Mbah Hasyim, Mbah Wahab, Hos Cokro Aminoto dan Bung Karno sejak usia 18 tahun aktif mengikuti diskusi niku. Akhirnya sampai ngrumuske sok ben nek merdeka Indonesia iki arti dadekke negara apa. Soale mboten enten donya niku kaya Indonesia, Pak.
Mboten enten donyane kaya Indonesia, Bu. Soviet, negara adidaya dunia, rajane donya sadurunge Amerika niku mung 15 suku. Afghanistan pecah 15 suku pecah ra karu-karuan. Afghanistan niku namung 7 suku, perang rong suku 40 tahun ra mandek. Arab niku sak bangsa dipikul kalih pirang-pirang negara. Teng mriko agamane Islam dadi negara dadi agama mayoritas. Teng mriki niki Pak nggih, Bu. Jepang niku rong suku tok. Teng Indonesia niki enten pulone cacahe pinten? 17.000. Sing wis enek jenenge pinten? 7.000. Sing 9.000 dereng enten jenenge. Agamane akeh, ora mung 6, entek Tolalang, Madrais, Sunda Wiwitan, Kejawen, macem-macem. Sukune enten pinten? 714. Bahasane punjul 1000. Sukune pirang-pirang, bangsane pirang-pirang, modele wonge macem-macem, rupane kulite macem-macem, ning utuh rukun soale ket mbiyen wong Indonesia kalih Gusti Allah diparingi keistimewaan nalare seneng kalih sing rukun-rukun. Alhamdulillah. Niki keistimewaane wong Indonesia. Saged bersatu. Semboyange napa? Bhinneka Tunggal Ika Tan Ana Dharma Mangra. Ning ngendi-endi mlaku, ning ngendi-endi tujuane macem-macem, ning tetep sak tujuan njaga kerukunan walaupun kabeh beda-beda, ning sejatine ora ana kebenaran sing mendua. Niki filosofine wong Indonesia. Makane rukup guyon, rukup guyup. But Gusti Allah bagai teng Indonesia ini apa? Persatuan sing luar biasa. Niki kedah dijagi, jangan sampai wonten congkrah di antara kita. Allahumma. Wong macam-macam, wong Arab dikei ayu-ayu, duwur-duwur, bangir-bangir, ganteng-ganteng. Ning teng mriko diparingi napa? Kesertan toyo. Toyone ora pati akeh, dikei wong ganteng-ganteng, ayu-ayu supaya napa? Nek ora nek bayune terpaksa seminggu radus tetep ayu, tetep ganteng. Jajal sampean radus seminggu ya. Nggih mboten. Wis ra karu-karuan. Oh, lagek wedake luntur wis ra karu-karuan. Ning sakniki wis akeh anu, HP apik kok. Nek ning Facebook ayu-ayu, ganteng-ganteng, ketemu lho kok beda. Soale edite maksimal. Ngono nggih. Dadi kecerahan warna kulit 7. Teng Afrika mereka diparingi wonge ireng-ireng gales-gales. Ning diparingi kelebihan dengan kulit yang hitam dia mampu bertahan dalam keadaan panas dan sulitnya air. Dan bahayanya lagi di sana banyak singa. Nek sampean pangan singa, nek wong sing ireng-ireng niku karek mengkurep dikira watu. Nggih, wong barat niku dikeki gedhi-gedhi. Gedhi-gedhi. Ganteng-ganteng putih-putih. Ning teng mriko diparingi kekurangan napa? Diparingi musim ingkang ekstrim. Dikeki gedhi-gedhi walaupun ning kutub manggone ademe ora karo-karan tetep urip. Njajal nek wong kene digokke ning Rusia kono, ya mengkeret. 6 wulan ngono wis ilang nyawane. Makanya karena kekurangan sinar ultraviolet, akhirnya napa? Akhirnya butuh tambahan asupan saking sinar matahari. Makanya golek nggon-nggon tropis kanggo berjemur. Bule-bule nek mriki berjemur, buka klambine mboten pornografi, dia butuh sinar itu. Nek diarani pornografi mripaten jenengan mawon sing bermasalah. Nggih mboten? Mboten. Wong Cina dikei kelebihan kali Gusti Allah, putih-putih resi-resi. Ning mereka dikei salju, sing hawane ekstrim, ning matahari ini tetep ada. Makane adem-adem ning enek sinar matahari, makane nek ndelok ngeten-ngeten, makane terus sipit. Lah wong Indonesia niku bener ora terlalu dikei ganteng, ora terlalu dikei ayu, ning dikei bumi sing tidak ada duanya, bahkan dikatakan di sini adalah surga dunia. Sing istimewa maon apa? Sing istimewa malih
teng mriki bangsane akeh, sukune akeh, agamane akeh, basane akeh, ning karo Gusti Allah dikeki nikmat sing luar biasa, napa seneng bersatu. Makane mboten enten teng donya pundi mawon iso gawe Pancasila. Oh, Pancasila niku luar biasa. Agama dadi dasare ning napa? Ning agama, nilai-nilai pokok agama sing diambil mboten kitab suci ne sing didadekke teks undang-undang, tapi nilainya yang dijadikan undang-undang. Artine wonten ketuhanan, wonten kemanusiaan, wonten keadilan, wonten persatuan lan enten lintune nggih. Niki dados enten Pancasila. Lha Pancasila niku produk ulama-ulama dan tokoh-tokoh Indonesia sing luar biasa. Enten sing jenenge Persatuan Indo. Kula sambung kalih hubul waton wau. Apa to hubungane cinta tanah air kok sebagian daripada iman? Kok ora paham aku. Nalikane kula kuliah teng Mesir wonten guru agung asmane Syekh Ali Jum'ah, mantan mufti Mesir, ngendika nek iman karo aman niku asline sak akar bahasa saking napa amana yu'minu imanan, mboten kafaro yukafiru kufran nggih. Artine napa niki penting, artine napa, artine entene iman niku enten kaitane erat kalih wontene aman. Nek mboten enten aman, imane iso ilang. Maka nek njogo niki, niki enten toyo teng dhuwur meja kula. Niki toyo saestu njajal nggih. Saestu toyo. Nek njogo gelas niki wajib njogo dalane, napa wasilae, napa hubungane kalih gelas niki nggih wajib. Napa meja, nek mejane mboten dijaga, medane diangkat wong, gelase melu ambruk. Nek njaga iman niku wajib, njaga dalane iman nggih wajib. Napa dalane iman aman? Nek ora ana aman, imane iso ilang. Lah aman niku mboten bakal wonten nek mboten wonten persatuan. Pak, Mbok, gelut anake aman mboten? Temanggung Wonosobo perang Indonesia aman mboten? Lah aman niku mboten wonten bakal wonten nek mboten enten persatuan. Lah persatuan niku mboten wonten nek mboten wonten rasa tresna kalih daerahe kalih negari. Wong teng mriki napa kok aman? Soale tresna karo wong Temang, wong karo daerah Temanggung, padha njogo-njogo Temanggung akhirnya aman. Lah rasa cinta tadi yang melahirkan persatuan, persatuan yang melahirkan keamanan, keamanan yang menjaga terpeliharanya iman. Maka hubul waton minal cinta tanah air sebagian daripada niku bahasa mriyen. Akhirnya napa negara Indonesia duwe semboyang sing dicekeli nganti sakniki, negara liyane do remuk ra karo-karoan, Indonesia isih aman alhamdulillah. Makane kiai-kiai teng NU niku lek beguru tenanan, kiai-kiai pesantren niku lek beguru tenanan, insyaallah mboten salah guru. Makane kiai-kiai niku mboten rewel kalih negara, nderek negara, njogo kalih negara. Jenengan kita sedaya monggo sareng-sareng nderek kalih kiai mawon, bekti kalih kiai mawon, saling menjaga keamanan supaya Indonesia aman, tentrem, ayem. Amin Allahumma. Nah enten tiang-tiang lintu-lintu nih ngajak sing werna-werna, ngajak ora percaya karo negara, ngajak ngarani negara bukot dan lain sebagainya, harus dirubah dengan khilafah dan lain sebagainya. Ampun percados, nderek Mbah Sofan mawon, nderek Mbah Mukhlasin mawon, nderek Kiai Badri lan Kiai-kiai NU liyantune melu njogo tentreme negara NKRI. Cocok? Bungkus? Bon. Sampun cekap, mugi-mugi kula ngajine wonten manfaate. Kula nyuwun ngapunten menawi mboten saged matur kathah. Mugi jenengan sing rawuh teng mriki sedaya kalih Gusti Allah diparingi ridhone Gusti Allah. Sing dugi mriki niate apik silaturahmi, atine diresiki kalih Gusti Allah. Utange dilunasi. Nek rumah tanggane ora tentrem digawe tentrem kalih Gusti Allah. Anak-anaknya jadi soleh-soleha. Sing durung duwe bojo diparingi jodoh sing soleh-soleha.
Mokoke hajate jenengan kabeh sing apik muga-muga kasembadan. Ala hadiniyah liridhoillahi taala wa li syafaati rasulillah wa bihaqqi sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Matur suwun sedaya lepat nyuwun ngapunten, mugi-mugi lepati kita sedaya di ngapura dening Allah Subhanahu wa taala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, ila liqa ma'a salama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.